Bismillahirrahmanirrahim. Adabu ziyarati tahniati utawi iku nerangaken adabe ziarah keselamatan, memberikan ucapan selamat. Idza najah nalikane sukses apa bejo sapa sadikuka kanca sira fil imtihan dalam ujian au qadim atawa teka min safarin sangka lelungan au syifa atawa den warasaken sapa sodik mimarodin sangka lara au faroha atau bunga sapa sodik bi sababin kelawan dindi sebab min asbabil farohi saking pira-pira sebabe bunga istahabu mongko den sunatake la kakadhe sira apa ang tajura yen to tilik sapa sira ing sadikuka wa tuhani ahulan kondo selamat sapa sira ing sadikika bidakilika klan mengkono-mengkono kodim syafar atau saterusé lias dada supaya tambah-tambah apa farahu bunga sadikuka wa tata akatulan dadi tambah kuat apa mahabbatuhu demene sadik laka maring sira bi musyarakatika kelawan sebab apa guyub utawa musyarakah kancan sira iya ya ing sadik fi sururihi ing dalem senenge sadik waqat basyara lan teman-teman paring bebunga sapa Allah Gusti Allah ibadah ing pira-pira kawulane Allah al mukminah kang padha iman bikali kelawan dawe Allah subhanahu wa ta'ala yubasyiruhum rabbuhum birahmatin minhu wa ridwan yubasyiruhum paring khobar seneng ing ibad sapa rabbuhum pangerane ibad birahmatin kelawan anane rahmat minhu saking Rabb wa ridwanin lan karidhon wa jannatin lan pira-pira swarga lahum kadue ibad fiha iku ing dalam jannat naimun tawi sentosa atau kenikmatan mukimun kang langgeng walamma unzilat lan semangsane den turunake alan nabi ing atase Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam apa liyagfira lakallahu ma taqaddam ayat iku liyagfira supaya ento paring ngapura marang sira laka maring sira sapa Allah Gusti Allah ma ing perkara taqaddamah kang wis kliwat apa maming dambika saking kesalahan sira wa malan perkara ta'akhara kang keri apa mah marji'ahu ing dalem mangsane kundure nabi unsilat marji'ahu ngono den turaken ayat ku ing dalem mangsa kundure Kanjeng Nabi minal Hudaybiyah saking Hudaybiyah kala dawuh sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawe lakot unzilat yakti teman-teman den turunaken alaya ing atase ingsun apa ayatun ayat uhibbu kang luwih demen sapa ingsun ilaya mungguh ingsun mimma tinimbang barang alal ardi kang ana ing atase bumi suma Qur'anul lima nabi ing ayat alim atase sahabat faqalu mongko padha matur sapa sahabat hanian selamat kelawan selamat temenan ya laka kagem panjenengan ya Rasulullah al hadisan nurusna surah ing hadis wa basyara lan paring khobar seneng sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam sayyidatana ing sayyidatina ing sayyidah Khadijah radhiyallahu anha bibaitin kelawan oma fil jannati ing dalem swarga mingko sobin saking mutiara tuluk-luk li asha la sohoba kang ora ana sambat iku maujud fi dalem bait wala nasab lan ora ana kangelan iku maksud iku maujud wal qasab utawi qasab iku aluk-luk mutiara al mujawwab kang den tok al mujawwib kang cemlorot al wasu kang amba kal qasri kaya dene istana al munifi kang dhuwur wasokhab utawi sokhab iku syiddatu sauti banter suarane wan nasab utawi nasab iku atabu kang ilang wa salalan dangu sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam Ubay bin Ka'ab radhiyallahu anhu ayu ayatin
utawi ndi ayat fi kitabillah kang ing dalem kitabe Allah iku adamu luweh agung. Kala matur sapa bin Ka'ab ayatul kursi ayat kursi. Kala dawuh Nabi liyahni supaya ngaremaken ing sira apa ilmu Abul Mungdir Abul Mungdir nyelametaken ing sira ilmu Abul Mungdir ngaremaken wa khutbalan paring khutbah sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi akhir yaumin ing dalem akhir dina min Sya'ban sing bulan Sya'ban. Faqala muka dawuh sapa Nabi ya nasuhi para manungsa qad adzallakum teman-teman wis ngaup-ngaup ing sira kabeh apa syahrun bulan adimun kang agung. Syahrun yaiku wulan mubarak kang den barokah fi ing dalem syahr lailatun suci wengi khairun kang luwih bagus min alfi syahrin tinimbang 1000 wulan. Al hadis wa wa tawi hadis iku dalun nuduhaken ala istighbabit tahniyati ing atase sunae seneng-seneng fi syahri Ramadan kelawan tekane bulan Ramadan wabil idilan ana riaya atap berkunjung untuk memberi selamat apabila temamu lulus dalam ujian atau datang dari bepergian atau sembuh dari penyakit atau merasakan kesenangan karena suatu sebab, maka dianjurkan bagimu untuk mengunjunginya dan memberi selamat kepadanya agar supaya bertambah kegembiraannya dan menjadi kuat kecintaannya kepadamu karena engkau ikut bergembira dengannya. Allah telah memberikan kabar gembira bagi para hambanya yang beriman dengan firman-Nya. Tuhan mereka menggembirakan mereka dengan memberikan rahmat dan keridhaannya serta surga yang di dalamnya mereka mendapatkan nikmatan yang kekal. Taubah 21. Ketika diturunkan kepada Nabi Muhammad ayat yaitu supaya Allah mengampuni dosamu yang terdahulu dan yang kemudian. Pada waktu beliau pulang dari Hudaybiyah, Nabi bersabda, telah diturunkan kepadaku sebuah ayat yang lebih aku sukai daripada segala yang ada di atas bumi. Kemudian beliau membacakan kepada para sahabat, maka mereka berkata, selamat bagimu ya Rasulullah. Nabi memberi kabar gembira pada Sayyidah Khadijah tentang sebuah rumah baginya di surga nanti. Di surga dari mutiara, tiada keributan di situ dan tiada kepayahan. Nabi bertanya kepada Ubay bin Ka'ab, ayat manakah yang paling agung di dalam kitab Allah? Ubay menjawab, ayat kursi. Nabi berkata, selamat bagimu atas ilmu hai Abu Mudir. Rasulullah berkhutbah di akhir bulan Sya'ban, maka beliau bersabda, hai segala manusia, kalian telah dinaungi oleh sebuah bulan yang agung, bulan yang penuh berkah, dan di dalam terdapat suatu malam yang lebih baik dari 1000 malam. Ini adalah dalil atas anjuran memberi selamat atas datangnya bulan Ramadan dan hari raya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa alaikalan iku tetep ing atase sira khinama tubasyiru ing dalam semangsane mbungahake sapa sira sadiku ka ing kanca sira ang tastakbil utawi yen to ngadepi sapa sering sadik biwajin kelawan raita wajah basamin kang sumeh kang mesem nafsilan ati miluha kang utawi kebae nafsun iku alfarahu seneng atau bunga wasurulan bunga waqailan hale ngucapaken lahu maring sodik ing dal kudu minalikane teka minas safari saking lelungan. Alhamdulillahilladzi sallamaka. Alhamdu tais kabehane puji lillah alladzi dat salam kang nyelametken Allah ing sira. Au utawa ngucap alhamdulillahilladzi jama'a syamla bika. Alhamdu tais puji lillah Allah dat jama kang ngumpulaken alladzi asyamla ing kumpul bika kelawan sira. Auhunai au uhannika utawa kondo uhannika. Selamat ingsun ing sira bisalamatil wusuli kelawan sebab selamat itu muga. Au nawada utawa sepate mengkono-kono kabeh. Wa ing darujulan nalikane bali utawa teka menal haji saking ngakoni ibadah haji. Kopila muga-muga nrima sapa Allah haji sira wa ghafar muga-muga ngapura sapa Allah damba ing dosa sira
Wa akhlafa lan muga ganti sapa Allah nafaqotaka ing ongkos ira. Auto ngucap hajjun haji mabrur kang mabrur. Wa sa'lan sa'i maskurun kang den syukuri. Wa tijaratun lan dagangan lang tabur kang ora muspro. Wa fitahni atilan ing dalam seneng fi zawaji ing dalam sebab perkawinan seneng jamuan. Barokah muga paring barokah sapa Allah kamaring sira barokah muga paring barokah sapa Allah alaika ing atase sira wa jama'alan muga ngumpulaken Allah bainakum ing dalem antare seloro fi khairin dalam kebagusan wa bi khusulil maulud lan sebab hasile maulud atau anak barokah muga paring barokah sapa Allah kamaring sira fil mauhubi ing dalem kang den paringake wa syakarta lan muga bisa nyukuri sapa sira wahiba ing dat kang paring wa balagha muga tumeka sapa mahub asyuddau ing gedene mahub wa rezeki lan den paringi sapa sira birruh ing kebagusane mahub wa firati soti kala ing dalam jawabi kanca sira alaika ing atase sira yakulu hale ngucap sapa mahub barokah muga paring barokah sapa Allah kamaring sira barokah muga paring barokah sapa Allah alaika sira wa jazakalam muga paring tembales sapa ing sira sapa Allah khairon ing kebagusan wa razaqaka lan muga paring rezeki ka ing sira sapa Allah kusemisal ing sepadane kaul mau wa fitahniati la ing dalam jamuan pirul madona atau pesta tahniah senengan sebab tekone Ramadan ngucap syahrun mubarakun wulan kang den barokah wa bil idlan sebab riya ngucap minal a'idina wal faizin muga dadi golongane wong kang padha bali wal faizin lan wong kang padha bejo biridho rabbil alamin lan ridhone pangeran kang mengerani alam kabeh kula amin ing dalam saben taun wa antum utawi sira kabeh khair iku bi khairin kelawan kebagusan. Ketika memberi kabar gembira kepada temanmu, hendaklah engkau menyambutnya dengan wajah tersenyum dan jiwa yang dipenuhi kegembiraan secara berkata kepadanya ketika datang dari bepergian. Segala puji bagi Allah yang menyelamatkanmu, atau segala puji bagi Allah yang mempertemukan aku denganmu, atau aku ucapkan selamat kepadamu karena engkau telah tiba dengan selamat, atau semacam itulah. Dan ketika pulang dari haji, semoga Allah menerima hajimu dan mengampuni dosamu serta mengganti biayamu. Atau mengucapkan semoga menjadi haji yang mabrur dan amal yang disyukuri, diterima, dan perniagaan yang tidak ada merugi. Ketika memberi selamat atas perkawinan, semoga Allah memberi berkah bagimu dan memberi berkah atasmu serta mengumpulkan kalian berdua dalam kebaikan. Dan ketika bayi lahir, semoga Allah memberi berkah bagimu dalam bayi itu dan engkau syukuri Allah yang memberikannya. Semoga ia mencapai usia dewasa dan ia berbakti kepadamu. Sebagai jawaban temanmu kepadamu, ia berkata, semoga Allah memberi berkah bagimu dan memberi berkah atasmu. Semoga Allah membalasmu dengan kebaikan dan semoga Allah mengaruniamu sepertinya. Pada waktu memberi selamat atas kedatangan Ramadan, bulan yang diberkati, dan pada waktu hari raya mengucapkan semoga kita termasuk orang-orang yang kembali dan beruntung dengan ridho Tuhan sekalian alam setiap tahun dan kamu selalu dalam kebaikan Allah.